Derek Pak Samwan kang dipun tresnani tenning Gusti wilujeng pinangihh ing renungan patinan KiKC Purwantara Tino Senen Pahing tanggal 5 Mei taun lawe Bulau pendeta Yahya Tirta Browita ngajak kita Kraos ngerusagen saka lelakone para rasul sanga ayat songgalas tekan telung siji Kanthi jej Melayu ngendani Bebaya. lae para rasul songo ayat sangalas tekan telung puluh siji Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun se sangpul papat Kawaca ayat telu likur nganti tekan selawe bareng wis sawetara dina wong Yahudi banjur padha ngumpul ngrembuk engge arep mateni saulus Lan rancangane wong wong mau saulus Dewi ngerti Rina wengi wong Yahudi padha njaga gapura-gaburaing kutha supaya bisa mateni saulus Nanging ing sawijining bengi para murite padha ngodonake saulus metu jendela ing temboke kutha nganggo ke krajang Para sterk ingkang rahayu kang nampa Sabda pangantika lan ngkake ing uripe Haleluya Amin. sterk ana telung pilihan nalika kudu ngadepi prekara. Sing kapisan bisa diadepi secara langsung, Ditancihake ditegesi lan dirembuk bareng, -bareng sub kebye carane ngrampuni perkara iku. Sing kepinho tarik ulur lan nunggu Mbok menawa kahanan bisa owah sing luwih becik kanggo ngadepi lan nggrampungi perkarane. lan sing kaping telu ngadoh lan ngendhani utawa mlayoni nalika ngadepi para guru turet wong farisi wong saduki lan para imam lan pinituwa sing ngarah, arep nyengkolong malah arep mateni Gusti Yesus ngadhepi kanthi cara kapisan lan kapindo lan ing wekasane Gusti Yesus kasidanan ing salib rita kitab suci dina iki Saulus sing lagi wae mra lan kita ngerti Saulus iku cetha wong sing kendel tembung cirih iku adoh saka Saulus kabukti anggone nyuwun surat saka pradataning agama ing Yerusalem kanggo goleki lan nyekeli wong-wong sing padha percaya marang Gusti Yesus dilebokke ana ing Pakunjaran nanging para murid sing bebarengan karo Saulus milih ndelikake Saulus sing awit bungai, anggone katimbalan dening Gusti Yesus martakake kanthi kendel bab Gusti Yesus ingkang wungu ingkang gesang marang para wong-wong Yahudi Saulus nalika bengi diudunake nganggo keranjang saka tembok kutha supaya bisa melayu menyang panggonan liya. Timbang kudu ngadhepi para wong Yahudi sing jaga kapuro-kapuro kutha supaya bisa nyekel lan mateni Saulus. Para murid milih ngendani bebaya. Dedelikan mlayokne Saulus supaya nyawane slamet. Ngadhepi wong Yahudi sing kalap ora bisa rembugan nalar. Melayu iku tumindak sing bener lan wakksana para dereek ora kabeh perkara iku kudu tiadepi secara langsung ana sing ora sahti gagas meneng wae hamarga ora ditakonake secara langsung malah meno perlu luwih becik dieendai lan Melayu wa iku duducirrih nanging tumindak sing Wiakksana manung pencen kudu ngadhepi wis ora isa ngendani maneh sang roh suci kang bakal maringi tembung-tembung sing kudu dilairake dadi panjawab marang sakabehing pandakwa lan panutuh sing ditujokake marang kita amin tuntunan kanggo nyuraos Apa bedane mlayu ngendani bebaya sing bener lan wicaksana karo mlayu ndhelik amarga wedi lan ninggalke tanggung jawab lan kewajibane Monggo katuran nyuraos lan pandonga Duh Gusti mugi patunggilane pasamuan katuntun ing pilihan sing bener lan wicaksana Naliko ngadepi perkara-perkara ing saktengahing tata urip bebarengan. Wontening Gusti Yesus Kawulon Tetunga. Amin. Para èk mekaten renungan patinan Gusti paring berkah demateng kita. Amin.